kesel. Jadi keadaan sore, aku kudu ndang maca, kudu ndang bablas ning wayangan. Jadi kalian udah tahu sebenarnya seperti apa. Aku ki seneng-seneng bae nglayani fans foto-foto ki. Seneng kurang adu gila. Lah aku malah ndak dijak foto kuwi lah aku sing bingung. Tapi kok aku ndak dijak foto. Terus aku ngene. Aku dijak foto ki seneng banget. Lah iki. Aku ki ngomong nanti aja di sana. Tak golek ning sing tepak, sing sepi. Jadi khusus iki wong kuwi foto. Ngono lah, Bu. Kok malah aku barani sombong. Ketika ada ekspektasi ndak sesuai ya karepmu, ya karepmu. Selendang biru. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, wilujeng enjing Mas Gareng ya pagi-pagi terus. Pagi kong pakai Mas yo. Layan. Ngendoni swasana kang kenceng, ya ta? Heeh. Season hiburan kedua goro-goro patete songo yo dikendoni dhisik ora ketang pirang lagu mengko gek ditutuke gek dirampungke ayo apa meneh iki ya isih akeh permintaan sing durung katur ayo ngaturke panuwun ora lali nggih ngambali atur kula wonten ing ngajeng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak kunjuk nuwun inggih punika Bapak Sutaji Kang sarta Ibu Pariyah Sagutra anggenipun sampun paring kapitadosan dumateng kula sak kanca sanggar seni Astabrata klungsu-klungsu nderek udu lah paring lipur wonten ing Desa Sombron ngempeke mengalap berkahe keluarga besare Bapak Sutaji ayo tambah dulur fa insyaallah tambah rezeki ngono awake dhewe sak kanca wis ning kene diparingi daharan diparingi rezeki isa ketemu wong akeh tambah dulure ayo ana tetembungan anu ya dulur 1000 kurang musuh siji kokean yo pancen bener lho tidak ada salah dan ruginya selalu memperbanyak wujudipun relasi gitu. Utawi pertemanan gitu. Ngono ya ayo luar biasa sinden si jangkep penabuh cek jangkep musik cek jangkep ya uga ora lali sebulan lagi awake dhewe ya kudu apa ki mempromosikan ternyatane ya isi Surakarta kuwi ya kelebu alma mater dhewe ayo Hari Wayang Dunia ingkang kagelar tanggal 1 November wonten ing Pendopo isi Surakarta pirang dina le sedina ya sedina ya monggo pecinta budaya sutresna wayang kulit sing arep ning kono ana pameran ana workshop ana seminar ruwatan ya iki sing duwe iki sing ngruwat iki embrione Bagong iki sing ngruwat Mbah Sukron Suwanda sing ngruwat sedina ya monggo mriko gayeng-gayengan wayangmu wayangku wayang milik kita bersama ternyatane wayang pun diakui UNESCO gitu, sebagai karya agung budaya dunia. Mula kudu diuri-uri Kang Sarto diurip-urip kabeh gumregah dari pemerintah pusat, pemerintah daerah, terus dari warga masyarakat dan dari senimannya sendiri. Kabeh melu melestarikan dengan caranya masing-masing. Pemerintah pusat menenggon kabudayan, ajang-ajang kreativitas seni dan budaya, wabil khusus wayang kulit. Pemerintah daerahnya juga mendukung. Sutresna budayane ya gelem nanggap kaya ngene iki.
dikulinakne acara pernikahan wayangan, acara sunatan wayangan, ben urip meneh kaya biyen. Terus senimane ya kudu gelem berkreativitas. Anut sagaduking manah sakadaring lampah. Luar biasa. Di live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Uga menyapa penonton-penonton sing masih memonitor, penggemar setia, pengikut setia channel Asta Brata Media. Matur nuwun pun ditunggoni lek-lekan nganti isuk. Matur nuwun. Insyaallah sapa sing gelem tirakat, insyaallah sing gelem prihatin. Nah, kita insyaallah bakale kabul sing dadi kepengenan Kang Sarto gegayuane. Amin. Sri dua permintaan Sri. Apa? Bawa dhewe apa dibawakne? Ngode lah. Ora, aku ki Masa takonku karo sampean. Bawa sendiri apa dibawakne? Dibawakno Mas Heru ya apa-apa. Pertanyaan iki bawa sendiri apa dibawakne titik? Kok Mas Heru bilang gitu? Kok pertanyaan berat ngono lho? Lho bawa sendiri apa dibawake? Ayo. Dino iki ra kontrak bawa aku. Ya sombong men. Maksudnya iki kan nek Mas ganden barang. Ya, dibawakne. Dibawakne Mas niki. Iya, ayo Mas Nanang. Iya, Mas Nanang ngadeg. Yo, Mas Nanang mriki. Ayo wong yo kudu andum rejeki. Ya. Bayo lu go wado ora sokan kono. Nek kaya bis Saestu kok kok mlaku dhewe to rek sing nutun. Oh, niku pun sehat. Iya, luar biasa. Tuntun to, Cah. Wah, iya. Tuh. Malah perapatan karo Karis. Rene Ris. Iya. Oh, gila. Wis bahagia disambut dengan hohiha. Hohiha artinya roh ora? Ho apa hi apa ha apa? Ho iki ra genah. Wis saya tak jibokno mie. Ya wong ya ngene iki. Domong ya. Selamat pagi Mas Nanang. Selamat pagi Mas. Geser kanan dikit Mas, kanan. Yo, 2 langkah yo, 2 langkah lagi. Ke kanan, gerak. Krak. Ya, Gilo, Mas. Gilo wacanan dhewe Sri. Aku dikira ngapusi. Aku mengko tak nyoba. Aku bawa karo Mbak Pesek dolen wacanan. Wila. Oh. Lah bener ora? Aku ijane anu lho Mas. Tulisannya piye? Karo peseke satru jane. Tulisannya piye? Asline satru lho Mas. Satru ini apa? Lah wong tak goncang ora gelem kok. Bah, kowe ngono yo penghinaan Sri. Lah ora yo celake awakku dhewe Mas. Iya, heeh. Lah aku lho. Cek go ngantuk ya Mas Nanang. Bareng Sri sama nunggahne aku langsung melek mak piar. Ya, ngene iki jenenge pasangan nangis Nanang Sri. Kotel terbaru. Dino iki pirang-pirang tanggapan kur digathukno karo Nanang. Karpe jenengane Mas Nanang ben gede harus dendane ngono to. Dioper. Karo Mbak Dwi, karo Mbak Sinta. Yo, engko bengi iki karo sampean sik. Wis sesuk tanggapannya ndi? Tanggal 12 ning teng Gebang Siwil. Gebang Siwil. Lah, kuwi lagi karo sampean. Ngono lho Mas. Oh iya. Oh iya. Anu. Siapa ki untuk permintaan anu. Nggih. Setia tuhu. Nggih, siap. Saged bawanipun? Insyaallah saged. Ugi menika ngaturaken sugeng enjing Mas Waris Sugiono sampun nenggani teng lokasi niki, Pak. Weh, ngaten nggih. Pak anu niki nggih rawuh. Pak sinten? Lasiman. Oh nggih, Pak Lasiman.
Sembah nuwun Pak Waris peh lho aku ngethuk dinceng ini. Jenengan krasa dinceng ngoten niku. Nggih krasa. Nggih jeneng anu Pak Waris nggih wau WA kula. Kula nggih dinceng Mas Nanang. Lah wong kethuk kula cekeli kula bayangne kula kinten Sri Pesek bareng kula ngelilir wae kethuk. Nyekeli aku. Apa ora bentukku nek nyekeli aku ki? Doki. Woi, iki penghinaan lho, Sri. Wong sinden macak ajune wit sore kok dipadane kethuk itu. Lah iya, kowe kenyak aku bunder. Ora Aku Sri. bunder-bunder ngono. Awakmu ya ayu sayang, jangan marah sayang. Wah, sing koyo ngene Aku kok nggak akan bunder. menyakitimu sayangku. Tapi aku sing nyakiti kowe. Lho. Ora. Mas wis- Ndang Mas Bowo Mas. Ya. Selak ndang iki engko selak isu. Iya. Aja jam 7 wae. Lho, jam itu ya malah wis wae turu kok. Pamintaku nimasitase Suarane apik, suarane becik, pleng ning laras, bejane Sri Pesek tenan. Bejane sing seduluran lho, kowe kan nganggep dulur to. Oh iya. Iya. Oh iya, wae bosen aku mbok liyane. Iya ya engko tak gekek. Nah, Tenang ya sayang. Gaene apa sih? Nanti aja tunggu tanggal mainnya. Iya. Atot runtut tansah reruntungan. Tapi yo FYP lho ning TikTok tenan. Nggih. Antara Mbak Sri karo Mas Nanang. Saestu followere Ora kathah. mungkin nek FYP iki tidak ada chemistry yang sangat bagus. FYP lho, angger aku buka TikTok Nanang Sri, Sri Nanang. Niku saestu. Kula buka nggih ngoten teng beranda kula lewat nggih ngoten nggih. Mbok delok apa mbok delok? Nggih niku tulisane. Nanang Sri kan. Mboten Nanang MR kok malah. MR lho. MR apa? Merem. Ya, kuwi jeneng TikTokmu ya, Nang ya. Ya. Promosi. Terus Ing sarina sawah ngene anu, TikToke Sri wis mbok follow rung. mengke kula golekne apa seri TikTokmu. Pokoke Gak rambut. duwe TikTok. Ora ngandel pokoke rambut dudui gak mulih aku. Lho, gak mulai? Gak mulai marep ning kene senani wong lho. Senani sing duwe Pokoke omah. rambut dudui TikTokmu aku gak wedhen kok. Sri Wahyuni. Oh Sri Wahyuni. Ya. Siap. Yuhu. Ya. Wis seneng aku. Wis Tuh. kaya nemu mas. Bah, Mbak iki ora Mas. Terus Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati ngono kuwi sampean kudu apal nek ngefan karo Mbak Sri Pesek kudu apal makanan favorite Mbak Sri iki apa? lah nggih kula nggih tasik niki tasik golek-goleki Ya ditanya tuh Mbak Sri makanan favorit sampean menapa? kremenane Sri napa mengke kula tumbasne kalih kula alpatekae ping 17 kulhu ping 17 mengke kalih kula tahajudi weh Sik to panganan kok ditahajudi. ya perlune mengke kan kantil kalih kula to lek Saurana Sri, makanan favoritmu apa Sri? Saurana Sri. Sego tiwul. itu mudah sayang itu Ya. Aja nguyu lho Sri. Ora. Nguyu. Ya terus. Terus. yen cedak tansah mulat Yen cedak tansah mulat. sida asih Terus pindho mimi lan mintuna kaya Mimi lan Mintuna. ayo bareng nimas ana tepi wajib Terakhir bareng cengkoke kudu padha. wah lah iki angel nih Angel Bayan. Ya. angel
gali. Iya no. Yo 1 2 3 4 kudu bareng lho ya. Ngono nek ora bareng, wah, ayo tak hitungi 1 2 3 4. Ya. Situasi Urung bareng, di bareng. Wah, kurang kompak. A I I ngono ya, Mas. Iya sayang. Ya, 1 2 3 4. Ya. Situasi beraya luar biasa. Wah, Biasa di luar. Jian. biasa di luar sesuk tak tukokke diwul wis to. Nah, diwo lho ya makan favorit. Nek trimo pamundhutane mung kuwe gampang. Ngono ya. Wis pira bakal tak lunasi pokoke tak tukokke. Ya. Samane ngono ki seneng tenanan ora to, Mas? Apa gur guyon-guyon? Apa gur gimmick ngono to? Ya, kuwi kapan to tau ngapusi aku Berarti tenan iki saka atimu sing paling dalam. Lho. Kacak siteng nek mboten Sri? Ora. Iki lho Mbak Sri itu pengakuan laki-laki jam sakmene iki anune jujur-jujure. Tapi Wong Mas, lanang sik Mas, tapi masalah duet ngono lho. Nek masalahku yo enggak karena sudah ada yang memiliki. Alhamdulillah. Ngono lho, Mas. Betul. Berarti anu ya, di panggung ya, Ya profesional ya. iya no. Tapi upamane Mas Nanang, Nggih. upamane jeneng upama ki kan oleh coba Nggih, mbayar. kena balik. Upama Sri dolan ning omahmu. Si, nggih. Mas Nanang aku jane atiku tenane seneng suwayang karo sampeyan. Beberti ngono no piye? Lek umpama kula kepepet aku iya. Ya. Aku iya. Oh iya ya. Ora, Mas. Silit ya. Ayo Mas dang nyanyi. Ayo. Dorono, Mas, dorono sithik, Mas. Wes dorono. telah selanggamno wong ayu. Ya no. Yuk, coba kayak ngapa Mbak Sri? Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki Ya. Terus? Dua ramban, ya. Mugianto berkae miti andika mong ransah limpah iya panyuwunku satya kula tansah lambi Langgam Setya Tuhu katur keluarga besar Bapak Sunaji Kang sarta Ibu Maria Sugeng Wungon pinanganten kekalih sageta setya ing tuhu ing janji. Yuk. Oh. Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki
ngayomanku lain batin wis nyata mune kurang retno lanjut telaske mugianto berkahi witi andika mongan salimpah yo panyuwunku setya kula tansah lam-lam niki Mbak Sri jenengan nggo tukon rokoke Mas Nanang. Oh alah nggih Iya. Mas Akbar. Heeh. Nggih, Aku didoakan Mbak Sri didoakan. Ayo. Panggah tak dongakne tambah ganteng, muga-muga oleh jodoh sing ayu setia. Amin. Mbak Sri didoakan Mbak juga. Sri muga-muga ya panggah ayu, panggah lemu wis aja yo sakmono aku seneng to nyawang. Iya, nyawang ya. Wis balik ayo. Nggih, sebantuan Mas. Iya. Unjuk. Mas. Duwi ku malang teko. Kula tak nanjakne sini nggih setunggal lagu riyen nggih Mbak Lucy. Sepote prau layar sing nembang ben duwi wae. Duwi tok. Sak rambahan wae. Yo. Ayo Dwi. Ya tanpa gamelan wi, jajal prau layar 1 2 3 4 ya. Ya kancaning kisih gembira alirap-lirap banyune segara angliak numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nengah piap. Hop. Wis. Masuk diganti ya. Nggih, pripun? Piyah, piyah. Oh, nggih. Ora enek banyu biak biuk-biak ora enek. Nggih. Biak jarik apa piye? Ya dik diwae ya. Nggih, Mas. Saiki nembang. Slendro. Permintaan dari Pak Waris. Ya. Apa, Mas? Permintaane gubuk asmara. Oh, nggih. Ya. Arep bawa apa? Mboten. Langsung? Nggih. Ya. Iku penak kok dadi dalang. Ya, Ya, wis ramu kok jek ngeyel to Sri. Masa diulang.
Ya. Ya. Anu karo Mas Genden ayo. Iki ku karo iki aku urung tetepungan lho, urung kenalan lho. Iki tepangan malih. Ya engko sik joget sik. Oh niki joget to? Joget. Mboten tamtu bawa niki wau. Bawanana ya. Oh nggih, niki mumpung kula apal. Ya, Mas no. Den, nggih. Lintune gak apal Mas. Apale gubuk asmara? Nggih namung niku gubuk rusek niku. Selera kula niku. Berarti demen ya? Remen sangat Den. Ya. Coba pucung-pucung. Nyingkar nyingkur. Karangane sapa gubuk asmara iki, Mas? Nek mboten klentu gadane Ayu Ting Ting niku, Sres. Kula mboten ngertos saestu, Den. Ya. Aku lho tasik nderek niki. Lah kula ngepen jenengan iki babagan mboten ngertos. Nek perahu layar karangane sapa wi? Jidul Karangane sapa wi? Dwi. Mbak Dwi. Kinarto Sabdo. Ya, terus yo. Wiwitane nyingkar nyingkur. Wah, kula tasik. Dereng ngapunten lho Den nggih. Apa? Nyambut niki nyambut. Mengke kula balekke nek mboten penak. Oh iya no, dihidupkan suasana panggung. Alah niki. Lingsam yen kemutan. Apik sarane. Alah Den jenengan. Niki jenengan nemune teng pundi to? Iki alah. Ning pinggir kali Trenggalek ngono lho, omahe desa ning dhuwur. Balenono rumahmu mana? Saya Trenggalek Den. Trenggaleke ngendi? Aku kenalanku keh lho Trenggalek. Estu Den. Oh. Kula Widoro Den. Hah, Widoro kono? Lho, jenengan Semerat Gandusari? Iya no. Lho, estu niku. Iya. Lah nggih kula niku angger-angger kula nek Jembatan apa nih jembatan? Jembatan. kula sak kilenipun jembatan menika. Wis Lah meneh to. nggih. Ya. Jenengan nyrapate jembatan kok ya. Tanganmu ki lho Mas. Masuk sak Gandusari. Meneh kula. Demen bojone dope mati sisih kok reh ro wong ayu. Halo wong ya ngoten niku nyuwun sewu kula iki sekti-sektine tiyang mi. Kok saged? Nggih Den. Ala kula niku rabi entuk bojo kula iki nek ngenteni kawet SD, SMP, SMA banjur kelas 3 wah kula rusak. Berarti setia sampean. Wong jelas setiane lho kula 6 tahun terus nyuwun sewu. Kula sekti-sektine wong kula labi 4 sasi entuk alhamdulillah niku bojo kula meteng 6 sasi niku. Ning kan ya sekti niku. Kok iso sekti? Ala wong iki kula rabine 4 sasi metenge 6 sasi. Lho. Rabine petang sasi. Heeh. Nggih. Kowe kecelakaan to. Iblis lanat. Makane alhamdulillah bojo kula niku entuk kula wah termasuk anu Den. Nggih keblocok termasuk. Ngono ya. Wis ndek bocah tebake. Kok ya gelem ya? Halo. Nggih keblocok niku wau nek ra ndang kula tek dungke wos. Padha-padha Trenggaleke apa? Nggih menika. Bojomu ya menungso. Seniman sinden. Mboten Den. Mboten. Ya. Nika riyen genggekan niku. Duh. Mboten maksude nggih teng sekolahan biasane umume nggih menungso kok menika. Ya terus. Oh ya. Tekan ndi Mbak Yu? Tekan Gandusari. Lelampahan kang kahuri. Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyan ing gubuk rusek menika. Asmara. Ya. Angger bur dhewe. Iya. Nika kula niki nyuwun sewu lho Den, kalian derek ajar. Kula kan nggih jenis rewemen niku nek pun dilanggangi terus tayub ngoten lho Den, angsal nyuwun Den. Tayupe cara ngendi? Tulung agung Den. Berarti Mengke- Gumino. Nggih, Den. Angsal nggih Den. Olehen. Wah, nggih. Menika Mbak sinten Mbak Yu? Dwi Gumala. Oh nggih, monggo. Celuk buka celuk. Buka celuk no, nek wis dibawani iki buka celuk. Yo. Yen liwat. Sing wedok sik. Oh wedok sik. Yo. Jenengan kanan nek no. Dwi duduk, Mbak Lucy jumeneng, Mbak. Alhamdulillah. Ngancani menika rincang jeneng ndika. Nggih, kula wau jenir sami radi pegel Den. Pegele perkara. Aku lho wau wontenipun nyusul mriki wau. Mami wau kan pun nggih nggenake wujudipun nek wis omah iki paling tidak nglumah sing murep nika wae ta. Iya. Wah, kula niku jane cocok mboten cocok ning karena niki nggih mami kula timbangane kula terus di lah napak-napake malah wedi lho.
Mamimu, kapan lek nglairne kowe? Ya lho. Lah, Aku ra duwe anak irunge nyebrang kaya ngono. lah paling mboten nek kula kan ngakoni jenengan mami kula. Jenengan nek mboten ngakoni, ngoten mboten isin sampean. Bah. Ya apa iki? Aku Anak lho, karo sapa? kula kan ngakoni jenengan. Ora sudi. Ngoten niku lho, Den. Apa bapak anak kaya lutung. Gue pauti. Ah mboten apa-apa, apa umpama kok tenan kula yogane jenengan kan kula jenenganane lutung berarti jenengan nggih babon nek lutung. Nah. Aku ra sudi ndek anak kowe. Umpama ndek anak kowe jujah kabeh ngetokne. Gelang. Tapi Oh, nyun iya. sewu Den Abah. Kados pundi, Mbak Iki Lucy? masuk elek tanpa rupa ritek. Nggih. Kala tanpa rupa. Niki kaya benjenengan larene niku bekti teng tiyang sepuh. Alhamdulillah, pancene Jadi- sudah menjadi kewajiban manusia harus taat kepada orang tua. Amin. Memang belum pernah ngelawak di wayangan. Oh. Dadose memang Nembe sepisan iki ya. butuh Nggih, belajar alhamdulillah. Panggung wayang bisa niki. baru Tasik niki sekali. barokah. Petuk aku lagi iki. Tasik niki biasanya pun nonton TikTokin jenengan. Aja kaget ya. Mboten kula tambah remen wong kula nderek berkahin jenengane, Den. Ya. Mugi-mugi nggih nderek ajar. Aku lho kedhi-kedhine kali mami kadang-kadang mi teng pundi niku wae teng Nganjuk kula langsung meluncur Trenggalek. Wis. Ya, Perjalanan kirang langkung 2 jam 45 menit. Ngepit Napa ngepit niku? motor. Oh nggih, motor. Saya tak takok motore sapa? Motormu lu mlebu gaden. Lah wong jenengan ki ngono dikandhake Den Akbar paling tidak kula yo jenengan unjukke lah. Kula niku senajan mboten gadah motor yo nyilih no kula niku. Sito, nyapa diunjukne apa wong ki apa adanya ya. Oh, nggih, Karena nggih. kamu bekti karo wong tuwa, mergo wong tuamu sakit, Nggih. motormu mlebu gaden ngono lho kok isin. Aduh. Tapi anu Mbak Lucy, Tapi- berangkatnya Mas ganden apa gaden? Ganden. Gaden lho motor ya. Ganden, jenenge Den, ya ganden. Karo gaden. Heeh. Nggih. Iki berangkatnya nopo? MC cucuk lampah. MC. Kula MC riyen. Dangdut campur sari, ketoprak. Apa? Nggih. Ketoprak mboten. Apa? Niki nggih nglawak teng campur sari. Nggih. Kadang Alhamdulillah. nglawak nggih anu apa iki apa jenenge ning ku lho. Danyangan barang. Rame, Trenggalek rame campur Bener. sari. Alhamdulillah Den menika sing kata-kata nggih tayub langen gejoh nika. Langen beksan. Nggih nggih Den. Kula ngapunten lho Den. Pancen kula kadang sak telonyor-telonyor ngoten. Ya ora apa-apa, ya kudu ngono kuwi. Ning niki pumpung nyuwun sewu mi. Pas menika Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong nggih to. Pun pas to niku goro-goro. Gara-gara. Kula iya paling tidak kan ndongake mantene. Dongahmu apa? Muga-muga estu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngugemi patang punakawan menika Den. Contohnya Lho. Semar. Semar. Manten paling tidak kerep mesem ning kamar mi. Oh. Gendelan. Loh. Mosok mesem nang kamar. Maksudnya niku paling tidak kan kem istrinya biar saling romantis, senyum, Ape. gendang dados. Ape. Gareng. Gareng kudu begar tur mentereng Den. Artinya Menika sing mentereng tangane menika diembulke ngeten, nyuwun dedonga muga-muga nek omah-omah mboten wonten pepalang napa kemawon. cerdas Petruk. Lho, napa? Petruk. Nggih. Petruk menika mepet tur gapruk. Apa kuwi artine? Sik Den lali kok ya. Mepet tur gapruk sing gapruk niku wujudipun pikirane kudu luwih dewasa. Muga-muga lek nek permasalahan ndang dirembuke gen ora sampai kedadian ning departemen agama. Perceraian. Perceraian Perceraian sebanyak kisah ora apa-apa ning digeding Gusti Allah, hukume makruh. niku lho rungokno mi. Kowe kuwi lho. Oh, iki rabi digaruk ngono Lho, kok. iki pun rapi nggih, pun nggih. Alah. Anakmu Aku piro, ngomong Mas? kok rabi lek menungso dek iki. Umur. Rabi anak piro saiki? Alhamdulillah setunggal Den. Jeneng ndase? Nggih wonten no Den. Wonten Kon wonten. takon. Nggih. Bagong. Bagong manten niku sing baku wong wedok wujude kaya daringan nggih Den nggih. Ya. Arep kaya ngapa wujudipun Bagong wong wedok kudu iso ngobahke bokong. Maknanya Bagong niki ngobahke bokong tapi wong wedok niku kudu iso ngrayu sing lanang paling tidak gen krasan ning omah. Lho niki. merayu. Nggih paling tidak pokok Dik aku arep misale lho niki umpamane lho. Upamane. Niki Hati-hati lho ya iki Mas Sabar sik bujangan. Nggih. Tontonono sing apik. nggih ngene iki kula sae sanget niki. Saya napa apun mungkin jenengan tingali. Bojone meteng 6 sasi rabi lagi patang sasi. Ah, iya. Wong kocok. Ngono kok dipamer Den Abar. Ya, iya. Iki kabeh sik bujangan. Niki kita sik bincang sedaya. Kowe ngono kuwi tak budhukne.
Napa? Tak budukne ngono kuwi. Kula Kok iso nganti dadi ki tak budhukke. mamane nggih awale nggih namung nutul-menutul Den. Ora. Bagong apa meng? Bagong Oh, kerembebake Bagong. Bagong. Maknanya Menika ingkang priantun estri kudu siap, pujipun ya kudu iso ngrayu biar sumami betah di rumah tidak ngopi di sana sini apa meneh ning nggon warung karaokean. Astagfirullah. Nggih. Ora apa-apa to lek ngopi ora apa-apa aku ora tau cemburu, sing penting ra murel. Nah. Oh, berarti sing penting gak mural. Gak Kamangka warung kopi iki rata-rata mesti enek Ngono aneh. ngotenane. ora. Ya ora mesti. Ora mesti. Lho, gale ngen kula. Nggo namun Pundi endi sing enek Mas? Sampri reneke daerah ngendi to ki Den? Berbek. Niku paling tidak misalnya lak sing lanang ngarep mancing, kegiatan sing kurang positif napa lintu-lintune sing arep ngopi ning jaba, Mas, di rumah saja ngopi. Lho, gak Kok kaya sida. ngono kuwi? Ya paling tidak kudu pinter. Mas, aja ngopi, masa ngono. Nek jenengan kadosok malah budal ngopi kok ya. Ayo Nggih. sampe napa? Wis, Apa-apa? nek merdekne. Wis. Sampun. Ya. Kowe pengen Alhamdulillah. duet karo sing ayu apa ora? Kalian jenengan kalian mriko nggih saged mimanut mawon. Biasane Mbak Lucy ki nek goro-goro ki dangdut. Tak kenali wong wayu. Wene nggih nggih. Mangga Wis ora pengen karo bojomu lho ngene mbledos siji. Karo iki lho kuwi ayu. nek kersa sesasi 5 juta mboten napa-napa. Astagfirullah. Modemu kelele. Mas- Mas HP kowe kredit kok sampe ngene lho nyon sewu. Jangger tak Lah, telepon Allah. mesti gak kena lho. Paling kira tanggale ora ngangsur ki bongko HP. Wah iki jan wong jujur adek. Alah ini iki cicilane 300 juta. Saged dicek lho, Den Akbar Estu. Rakaku niki uripe karo sarwa nekat lare niki. Mbak, Alhamdulillah. anu pengen duet karo Mbak siapa? Mbak Yuf. Kenalan sik sing apik to. Kenalan sik. Assalamualaikum Ya, Mbak. ngono Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Iya ya. Dalemipun pundi Mbak Yu? Waalaikumsalam. Nggih. Dituntun to wedok ki sing alon. Nggih nggih. Dalemipun pundi Mbak Yu? Kula ngawi. Dek kok Mbak Yu. Lho, iki Masih muda ini. Dek dalemipun pundi? Ngawi. Ngawi Jawa Timur. Alhamdulillah. Bapak Ibu bakul napa, Nduk? Bakul kerupuk. Bakul kerupuk. Wah, pantesan rewenyah nggih priyantune. Oke. Menika nembang dangdut nggih. Dangdutin apa? Manut Den Akbar kula mboten matur nek ndek ajar e. Napa, Den? Apa? Nek iki Sembarang saya ketemu Mbak. Mbak. Wah, sing kerja nggih sing kerja. ditari no. Tari Napa kersane duet, jenengan? duet. Kula sedaya mboten saged to. Dah. Oh, saged nggih, Saged, gedhi-gedhi. Niki sing duel napa sing biasa? Duel mawon. Duel, Wah, duel. wis. Sing Kula tak duel. guyang mawon iki. Mumpung serem kula. Ya. Niku Apa? pengendange barang luar biasa tipunge nggih. Wis. Ser. Luar biasa. Apa? Men kula kan. Pika apa Pika? Ayo. Sing dangdut ini. Nah. Lintang asmara. Oh nggih. Ya. Lintang Asmara. Siap. Oh. Siap kula, Den. Ayo Mas Risa. Ya. Mas Risa. Ah, Mbak Nuwun, Mas. tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih Mbak Lucy. Nggih. Matur sembah nuwun. Ampun kapok. Panjenengane kan sampun kapok. Mugi-mugi diparingi kelancaran panjenengan Amin ya sadaya. rabbal alamin. Sik ki aku takon tenan mboten guyon niku sinten Mas Gaden niku mriki bareng Mbak Lucy napa motoran? Montoran Estu, Montoran iki Den. wae montoran dhewe. Kancane sinten? Menika wontenipun naminipun Pak Upan. Nggih niku rencang napa? Rencang Temu Ageng. Menika kula ajak mriki niki wau. Nggih diagem jajan nyun sewu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Den mugi-mugi jenengan nggih paringan panjang yuswa, sehat, Amin. sukses, matur Kaya suwun ngono lho, lek sanget. Raden Akbar iki ora nek wong delok wayang nek sangoni. Nyun nggih. Lah, nggih. Matur nuwun. Matur suwun Den, tambah rezeki barokah, Amin. maslahah bidini wal akhirah lan Amin, sedaya ya Rabbal panjaringan sehat. Pun. Para yoga, matur suwun Den. Pun semangat terus Mas Ganden nggih. Nggih, Awit amin. perkembangan dalang di era sekarang karo perkembangan bintang tamu iki jumplang. Dualange saya akeh, bintang tamune saya sithik. Niku estu jenengan udi terus nggih. Nggih, Den nyuwun Nggih. idi pangestunipun Den. Mboten pangestu, kula niku donga bareng Ah, nggih, mawon. matur Ya. suwun donganipun Den. Nggih, Alhamdulillah. Ya, nutuke lakon. Ya, Sikro kang pala tumingal.
Drata Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sara Maruta Werkudara Jlitheng Kresna kakangku apa Janaka kula wonten dawuh tinimbalan mandhek luwih dhisik ya Di aku lan Siadi kekarone wis tumekananing tapel wates negara Giri Bajra ana ngarep iki ana gunung ingkang ingaranan Gunung Setyaka nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen ana dhuwure kae ana tambur ingkang ingaranan Tambur Kyai Gurnita kaya sing tak babarake ana pasewakan ngarep kuwi mau tambur kae dumadi saka lulange utawa kulite bapakne si Jara Sandha kang ngajejuluk Prabu Briyudrata sapa wae kang manuh-wani manjing ana negara Giri Bajra tambur kuwi mau bakal muni dhewe tanpa tinabuh kae sejatine panjrite utawa pambengoke bapakne Jara Sandha si Briyudrata kang durung sampurna kang dadi uripe la lajeng kados pundi srenanipun supados Prabu Briyudrata saged kasampurnakaken ingkang dados sukmanipun Janaka sanget mboten negakaken panandhangipun Prabu Briyudrata kula maudhuh Jengkaka Prabu tibanana jemparing kang sarta donga puji dikir mantra rahayu jebolem tambur kae karben sampurna manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Briyudrata Arjuna Prabu Kresna Raden Bima Raden Janaka banget panuwun kula pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas ingkang dados panandhang kula babagan katentremanipun bawana kula titip anak kula Jara Sandha dumateng Prabu Kresna sumangga anggenipun badhe hamurba ingkang sarta misesa sampun sampurna suksmanipun Prabu Briyudrata Dunjeng Koko Prabu iya Dimas ayo enggal nutukake lagu ngosik sadurunge mbacut Siadi kekarone tak kanthi anamur laku dadi wujuding brahmana utawa pendhita amarga sak kejem-kejeme sak wengis-wengise Jara Sandha isih ana apike ya kuwi ngajeni marang sipating brahmana pun kakang bakal salin tetenger ya kuwi Begawan Kesawa aku Begawan Jayalaga kula peparep Begawan Kumbang ali-ali bagus ayo enggal lon-lonan lumaku Dimas
Mehrahina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkane kara kaketer ginitunganing kong lerewowo sing pinipanca Leweran keringetmu krenggosan napasmu wokok mlayu kae kaget unjuk uninga sinuwun piye sadroning perang gegempuran Prabu Amsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian panenggak Pandhawa nuwun inggih Raden Wrekodara iblis lanat Wis malane kala tolak keteking jagat gelah-geleng bumi panos paringi jajil sukertaning bawana kekuataning wong-wong tanah Jawa ora kena sinangga gampang kamangka mau bengi Jarasandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Amsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes telok wonten dawuh golekno Brahmana pendhita miwang Jurunucum sak negara kiri Bajra klumpuk kene sendika Pandhita Agarya wangsit pindha kumbang ngajab ing tawang Ikana Brahmana cacah 3 mara gage tepungna sapa peparape begawan katelune Sudyamastani Sang Prabu peparapku begawan Kesawa aku begawan Jayalaga kula begawan Kumbang ali-ali mapan kebeneran Jarasandha bubar wae ngimpi mbok menawa kraton negara Giri Bajra kene ketaman wujute banjir bandang iki anjala riwit waringin sakembaran rungkat saka oyate kira-kira pasupenanku iki mengku surasa sing kepriye mara gage jlentrehna tanpa rasa riga kelawan bekewuh sumurupa Sang Prabu banjir bandang mengku werdi bebaya waringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra mila Sang Prabu mumpung durung kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja marang purbaning Gusti ingkang kawasa nyuwun sewu paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding sesaji ludra nyembelih ratu cacah 100 negari kula aturi murungaken awit sedaya kala wau boten badhe kasembatan nanging malah gelak mangsa mbujung wanci rebaing kawibawan paduka dados Nalendra setan kowe oh.
kowe arep njlentrehke pangimenku monggo ning aja pisan-pisan kuwi nyinggol babakan sesaji kala ludra merga kuwi kapercayan lan kapitayanku. Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok jebul. Jebul ken mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke apa sing dadi kawaskitanmu. He Jara Sandha wong kang kaya kuwi. Sejatine aku dudu Brahmana, aku dudu pendhita, aku Ratu Ndwarawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa. Dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah si Arjuna. Ayo arep apa kowe? Edan! Edan! Toh. Toh. Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Iwak kecemplung wu tangeh bisane mlayu. Ayo. Keroyoken Jara Sandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ngantaraning wong telu iki sing gedhe dhuwur kon ngadepi aku Werkudara. Kowe sing dipilih Yayi kon metu lak blengkate nyawane.